Putri Solo. Putri Solo sampun katur. Suwi-suwi saya luwes. Saya nggih. Kepenak temenanan Mas Gareng nggih. Tur dasaripun Partai Golkar anggenipun asung panglipur dumateng para warga masyarakat. Menika mboten setengah-setengah ning dengan sepenuh hati. Buktine kejaba nglestarekake budaya lan uga paring panglipur marang sedaya para sutresna wayang kulit ingkang mapan wonten ing laladan Ngale Pilang Kenceng Mediun lan ugi ingkang kepareng monitor lumantar Kuntadi Channel. Menika malah meh lali kemawon wonten durpresipun. Niku. Lah ane masa? Nggih. Wonten 7 napa 8 ngoten niku sing spesial niku sepeda motor listrik menawi mboten salah. Nggih. Lha ndang didum lek ngono diaturake marang panitia sinten monggo ingkang kawogan napa Pak Singgih napa sinten ingkang bagian ngendur pres menika sapa ngerti nek bejane awak ya truk mirsani wayang delalah entuk hadiah ya amin ya rabbal alamin. Mulai matur nuwun banget ya karo Bapak Bupati Bapak Hari Wuryanto nadyanto panjenengan niki cetha lamun to piyai sayah mergo sing digarap sing dirampungke tugas-tugase kuwi pancen ya akeh. Ya, durung kok rampung wayangan kudu keliling subuhan. Ya, ngecek desa kono ki piye, desa kono ki kepiye. Kuwi dilakukan setiap pagi. Ha iya, ngono kuwi. Mila sinten monggo ingkang kajibah monggo durpresipun kagem para lenggah. Monggo Pak Lurah Ngale Pak Lili, engko Pak, mriku dipandhegani Pak. Nggih. Pak Mujono kita sik lenggah sembah nuwun Pak Mujono. Wah iya nggih. Karo kadang-kadang wah Medion luar biasa. Ya. Masih ada 50% terus sing mirsani. Ya. Sembah nuwun katresnanipun. Mugi-mugi anggenipun mirsani ngantos tutuk lakon dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng anak putunipun. Ya. Nah, ya. Monggo Pak, niku borong Purbawasisa wonten panjenengan. Nggih. Nggih, matur nuwun. Niki nggih selak klendran niki. Nggih, Pak Mujono nggih. Kipas angin kalih nggih. Kipas angin kalih. 0184 0184 nggih. 0802 sik to 0802 nek kira-kira ping 3 gak enak ya di angusne gitu 0802 angus nggih yes jaluk kira-kira sing enak sapa ngene lho nek kangelan. Lah nggih. Kita sinten sing kita mesakne ngoten lho, Lah Pak. nggih ketok. Cek. Monggo 2 kipas angin nggih. Sapa wi? Nggih. Wis. Nggih, pun dimaklumi wis wengi. Nik nggih tunggal. Mas Pak PU paring nih. 0410 alah lagek pisan angus sih. Ya wis 0410 nek ya Pak PU. Pokoke ra cocok karo nomere langsung hangus. 0410 nggih.
Balurah yang mundut. Pun cocok. Tasik napa nika kompor. Kompor kalih napa nika Pak? Kompor setunggal 1059. 1059 sik ta. 1059 leke melayu ke. Ayo kompornya Pak PO. Tenan ora ke melayu. Dintani Petruk lho we. Satgasnya sing ngantuk. 1059. Oke. Pun tintek ini misan nih, monggo Balurah. Pak Camat, monggo Pak Camat. Magicom, Magicom. 1270. 1270. Lagi coba melayu ke, warung kamar mandi. 1270. 3, 2, 1, Angus. 1247. 1247. Angel men ta ya. Barangnya cemepak lho padahal. Kosong 0305. Ayo 0305. Ayo pelari ya. Nah niku wonten niku nggih. Nah ngene sesuk masak. Sesuk ndandakne. Ayo. 0305. Terus Balurah. Ya pun. Kantun sepeda. Bulurah yang mundut. Penyan pundut. Sing cilik dhisik yang tengah. Nomornya apik iki 0111. Bayaran pokoknya 0111. Sijinya jajar telu, lari. Mas Ali lari. Ali ta. Wes Ali karo Bulurah dihadiahi. Mergo ndek ingin lah dadi panitia melek bengi dhewe ya. Bulurah sing ngaturne. Monggo Bulurah diaturne. Ayo Mas Haji, sepeda. Pundutne. Ya. Iki Mas Ali. Oh milih, ya. Siapa Mas? 1264. 1264. Oh, belum beruntung. Ambil lagi Mas. 1374. Ya Melayu. Wes Melayu. Terakhir Mbah Lurah ki. Motor listrik, sepeda listrik. 1374 Mbah Lurah kali. Ya Mas. Kosong 8 72 0872. Oh niki griyane pundi Pak? Kedung Rejo Bali Rejo. Oh nggih.
0872. Sampun? Oh nggih, sembah nuwun. Sembah nuwun ngeten kok pami. Nggih. Nduk, mirat coba kaya apa nembangan, Nduk. Wah, nggih. Maneman iki mumpung iso gabung karo Madangkara. Ya, heeh. Kaya apa? Jumeneng, Nduk, men ketok dedeke kaya apa. Nah. Elok tenan iki. Aja turu sore kaki. Nyangking bokor kanca nane Sampun ping pinten panggung jenengan tumut Madangkara, Mbak? ping pinten nggih. Pun radi bolak-balik dadi kula lali. Bolak-balik nggih punan nggih. Nggih. Alhamdulillah. nggih. Gangsal napa pinten? Ah iya, ping 5 wis kaya ngono kuwi wis kasarira jiwa Madangkaranya. Ya, ngono kuwi. Wah, Kebetulan ndelalah nggih to. Riyen panggih panjenengan kalian Bu Kesi lak kula tasih alit to. heeh. Lah Bu Kesi menika lak salah setunggal pesinden idola kula. Oh, padha aku yo ngidola mbiyen. Lah nggih to. Alhamdulillah kok saged sareng, malah diajari kalian Bu Kesi. Nggih, mila saking menika sing jenenge napa niku kodrat niku ora kurang dalan. Yen pancen jenengan remen kalih Bu Kesi, suatu saat yen jenengane pancen kersa ndonga tur tumindake apik, mesti ditemokke. Ngoten niku. Padha kalih kula. Kula niku kuwangen ndonga pengin riyen sekolah teng Solo men iso ketemu sowan kalian Pak D Mantep Darsono. Delalah kaya anake dhewe kula teng mriku niku. Nggih, Ngoten niku. leres. Heeh, padha karo aku. Aku ki tak arep wangi poso men iso ketemu karo Arif Lumer. Malah tekan ndi ora iki. Ya, Mbak.
sandang kelawan pangan suarane ya antep kaya ngono, cetha karo laras ya pleng, dasare piyayine ya ayu. Ayu dina entuk pitutur luhur. Ayo ngono kuwi. Aku dagelan harian kok. ya iku wong melek sabarana rimo Nggih, atur weninga dhumateng sedaya para lenggah. Menika ngepasi kiwa tengene 40 hari sedanipun dalang idolane Piyai Medion nenggih almarhum Ki Anom Surata. Kula nyuwun donga, nyuwun pangestu, nyuwun panjurungipun mugi-mugi Pak Anom Surata tentrem langgeng wonten ing kasuwargan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Karyane Mbah Mantep pun nate ngenteni, pun nate nggih. Ah ya kuwi. Apik yen jenengan iku. Aku ngenteni tekamu. Ha iya nggih. Yuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudhune wahyu janji utang sasumiman jroning kalbu Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para dulur-dulur kadang-kadang kula ingkang sami dados panitia Jaladara
Jaten gelar budaya rakyat. Nggonmu kono? Nggih, teng sebelah omah teng lapangan Indraprasta. Malah 3 dina mau bengi wis wayangan. Bengi iki tari karo teater, sesuk-esuk isih wayangan meneh. Oh, nganti 3 dina kaya ngono. Ya, ragate aja takon kuwi. Menen dilakoni kanthi ikhlas lak Gusti ora sare. Ah iya, sing gugah sapa? Gong nyanyi gong. Ya Mbak, kelas Mbak. Kledang kaetanku pranyono cining dadak citra Duduk. Enggak, Mbak. Mbak Diajeng Candrano ya. Kula tampar Mbak Diajeng.
sembah nuwun ingkang tanpa upama. Tur mareme tru angger sowaning Madiun ki malah akeh para nom-noman, para kadang-kadang muda tumaruna, para anak-anak sing kepareng jenak mirsani wayang. Ha iya, heeh. Ya muga-muga kabeh menjadi tongkat estafet. Wong sing jenenge wong dadi dalang ya gentenan. Ya, saiki awake dhewe payu sok pirang puluh taun genti kancane sapa meneh ngono kuwi. Ya, heeh. Ya muga-muga bersama Partai Golkar wayang tetap lestari sepanjang masa, seluruh para penonton pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah. Doa yang baik adalah ketika kita tidak mendikte Allah. Tujuan doa tidak untuk mengingatkan Allah, tapi agar kita tahu dan selalu ingat terhadap kebesaran dan cinta kasih Tuhan.